Ya paling gak ada dunggah-ungguh rene ke Gus. Buruk salam sik. Sadarenge assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Gimana acaranya Bu Gus? Acarane nganu. Kawin. Kawin. Sopo sing kawin? Kowe Ngabur iso. Oke, aduh, kowe ditanggap rene iki. Didelok wong semene, bane iki aja ngisi-ngisine aku kowe. Oh, acarane kawin kae lho dekorasi ngono. Apik ngene kae. Alah, kleru. Meriah. Kleru. Ya apa? Acarane resmane wit iki lho. Remes iki. Kowe belum. Oh iya ngerti kok. Acarane kawinan kae lho. Acarane mantenan. Mantenan. Mantan ki enek tembunge Gus. Apa? Mantan ki mantepe tenanan. Mantepe tenanan. Dadi mantan iki wis mantep ya tur tenanan. Iya. Ngono kuwi. Tapi kok yo persine kapan ya dene? Lha kaya urung lekas iso. Ketemu enek wong cuma nembane kan nggo kursi ngono kabeh. Ora tak kira ya wis enek pemantenan. Paling gawe urun donga. Urun donga. Heeh. Ngerti ora nek dadi mantan sapa? Sing dadi mantan. Ora kita. Manten kok, mantan kowe. Mantan iki ngerti Sing ora? dadi mantan iki Naila Cahyani dan Riko Adi Saputra. Paling gak kowe dongane siti-siti urut donga. Oke. Ganangan urusan pondok ora iso dongane terus. Oke, aja gapak. Piye? Kowe pondok tau mondok? Tahu Mondok ning ndi? modok ning kono. Kono iki ndi? Ning kono. Oh, aku ora lulus kok. Oh iso. Dongane mantan Dongane. Mas Riko. Riko iki diartake dioceki jenenge. Diocek Iya. dan aku ngene iki nek dikon ngoceki jeneng yo ra iso. Eh? Ra iso. Eleh modelmu ngono sok. Tenan iso Tenan. terus mendhuane. Apa? Mas Riko. Riko. Mas Riko. R. R. Rizky, kepala Rizky wae. R tebunge R rukun. Dadi nek rukun ayem tentrem lah. Dadi nek bangun rumah tangga iku iso ayem rukun. Iya toh? Kaya lambe modele mondok kok ngene iku sok. Aku ngerti kok lambe ngono. Ya R. I. Iya wae. Iya pergi apa? Wis senani wong akeh wis kowe kleru. Indonesia. Wape ngucap kok wis ilang no. Ya iman kan ikhlas. Dadi nek ana jajan wae ngono ki ya ikhlas dikene tanggo-tanggone ngono kae. Lah iso nek ikhlas. Ya. Ikhlas apa mau kae. Nyapale lagi iburi ngono. Ora apalan jenenge. Iki mikir iki aku. Kudune teling ngono balore iki. Terus ngono to? Iya. Wis wae. Oh iya. Iman aku ikhlas. Nek ikhlas imane kudune kuat. Oh iya. Ngono. K. K. Yo. Kole lho pajake melu-melu. K. Kuat. Lha kok iso kuat? Masane iso nyek. Mas Riko apa piye kowe jane? Iso. Encen lho. Wong lanang kudune kuat nyambut gawe. Oh, lah yo ngono lho jelasno. Nah, Kawis. kawis. Pra- Oh. Ora lali karo sawerane. Lha kok ora ono. Iki aja ngisi-ngisine ane. Oke, seniman iki aja mikir duit sik. Iya, iya. Aja ngisi-ngisine aku. Nggih, maaf. Iki sik duwe gawe sinten iki? Pundi lho piantuke Mas Riko pundi? Budi. Karena. Boten mriki. Oh, sik Semedo lo. ora ngerti yo, tak kira iki mau wis sing lanang. Kendeng. Oh. Tengok kae. Mantane ka lho. Oh, berarti niki sik ajeng ijab becek nggih?
Oh, alah. Lagi ijat. Gimana berarti yo melekan di ditanggap ya. Meriah lho. Mugi-mugi dados kemanten kekalih dados keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. Mugi-mugi dados keluarga sing guyub rukun. Amin. Rezekine lancar. Amin. Nggih, cepet gadah momongan. Allahumma Amin. ya maksudnya ini doang sesek ora apa-apa. Lho salah reokan iki mau dene besok. Ya iki dilanjut alam. Dilanjut alam-alam. Ya ora bukan ayo, Cok. Itu. Iku mau to nek sabene wis lungguh to. Jang. Kerak bayangno simpulmu tugel dadi telu. Jang lha digeti to. Bojoku kowe iso. Masa bojoku kaya limosin ngene. Limonsin. Limonsin kok apa? Limosin. Sapi Bromo. Ora ada suwe ngono suwe kae. Romantis. Tonton nih Jan. Aku yo ngono iso jane. Ngono. Wis. Lah aku yo iso, Cok. Iso. Jalo aku.
Gejala tak butekno lho jeng ngerti. Lah aku udah juru mau rem. Iya Pak Ilir. Said. Ora Said Pak Ilir iku. Belum mele. Back. Santai. Tegak. Pea ora ono kok jenenge pea. Pea lara ini. Ya, mesti acarane. Judule pernikahan. Judule pernikahan. Lah dhewe besoknya bakal dadi manten, Gus. Iya, kok dhewe besok aku Bang Ega yo. Apa ngene, Cok? Latihan ngono jenenge apa? Cucuk lampa. Iki lambe cucuk. Tanganmu mabuk telek. Ya, Bosok. Sebrono. Paling gak dhewe latihan dhisik. cucuk lampa. Jenenge manten iku ya cucu lampahe. Iya toh? Piye? Saiki sik ngene tak contoni. Saiki cara dicolong ndang. Sik ngadep sik kowe. Oh iya. Terlalu Kowe kono. contoni. Kowe wong loro dadi manten. Aku dadi wong tuane. Pletis kene pletis. Jangan Ayo jenenge praktis iki lho. Yo pletis. Ayo. Tung. Gus, ngantene kon ngedhe iki. Ngantene iso nyegrek. Aku iki bagian ora sampean bojomu kae bojomu. Kene bojomu. Tung. Dak. Kowe sik kowe dadi anu cucuk lampahe ngarepe manten. Sing ngene ya kiaga ora. Yo. Bagus. Kali. Kowe iki dadi cucuk lampah iso petane penene udah glek. Jangan bayine. Keluar. Aja lewat sumpah. Cucuk lampah ya nek kalem barang iso gagah tapi kalem. Tumon rambutnya abang koyo preman suwengajen kok. Yo. Lah, Ayo kono. Ayo to, spoti to. Walaupun aku ora. Ayo tenang. Ya. Ayo.
Kalau saya dong. Orang pos iki dianggap nganu gawe kanca ngono kae. Lah apa? Kok iso? Oh, tumpon celana-celana iki. Saya di perjalanan saya tutup apa? Oh iya iya. Urung lebu. Ya urung lebu. Niki sinten nggih, Mbak? Mbak sinten? Apa sinten? Mbah niki sinten nggih? Aku. Tuman demit iso kalep demit sing keren ngono blok-blok. Aku. Ya, sampean Mbah jenengan. Niki sinten nggih? Lho kok aku namine aku? Orang adil lah jadi kebiasaan. Bisane. Demitane ya iki. Duit tegak. Iki lho. Iya lagi aku lagi Mbah nuwun napa, Mbah? Nuwun napa? Iku anake sing iku deh. Wontene areng niki pun. Iya deh. Dipun mosok ra goyan areng. Oh, itu iki oleh gedang purun. Areng ketemu bocah lagi. Tumpane iki demet kok ngene iki. Saiki jenengan luwe napa mboten? Oh iya. Mriki, Mbah. Mriki, Mbah. Radi mriki, Mbah. Oke niki minyaknya tau mriki. di gudang rak gelem. Ini tau kan? Lalu ada kepres sirahe ngene lho. Mriki, Mbah. Oh, jalur dicedekne ya. Cedekne, cedekne. Jaran citok iki. Sitok jane. Niki bak kelompok leduke. Lepon. Iki gedange kula cekne nggih. Aja lemane gedang gedang pangan. Iki arenge, Mbah. Lah. Pakai gedang ya Allah. Momok temenan. Nuwun napa, Mbah? Kakak. Cetumon aku.
Ibu yang mana skincare kowe? Rudi. Rudi. Enggak angelan doang, ada badan. Rudi. Lah kok. Sikil gua duduk kok, Dek. Ini kebetul iki. Apa? Pesek. Ayo. Kakak dosa ini dari. Kakak bu, kakak dosa. Cangkemmu bar mangan opo? Ora aku mangan banyu kok buan buri kaya mau. Mangan bundut. Lah iya banyu kok buan goblok. Terakhir mulutnya iki kebak retang. Jangan kaya lencong campuran nduk. Lah iya. Batu kok kono kambumu telak. Wece. Masak wis ra dadi kan kudu kan. Biar mau buka Saya kados dua